Allahumma cukupono luberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh Allahumma cukupono turahana keluarga waras kabeh beras akeh duit ya sing jawab akeh berarti butuh ya akeh kanggo sangu lunga haji barokahe Kanjeng Nabi muga sing prawandang rabi muga sing jogondang rabi oleh putrane bunyangi Allahumma Allahumma bu jenengan kok melok amin gitu lah wis duwe kok melok amin gak bahaya ta wis duwe kok melok amin gak bahaya ta oh ngamini putra putrine wis mugi-mugi putra putrine sing pun wancine pun gedhe mugi enggal pinanggih judune Allahumma menawi kakung soleh putri solehah Allahumma sallu ala nabi Muhammad mugi kanthi lumeber berkah sholawat sing rawuh dalu punika sedaya pinaringan awake sehat uripe nikmat benjing oleh syafaat selamat dunya bejo mulya akhirat Allahumma matur nuwun nuwun wekdal ingkang sampun dipun paringaken dumateng Allah pirawuh milenggah Bapak Ibu hadirin wal hadirat rahimakumullah baik beliau baginda Rasulullah Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nate dawuh khairun nasi qarni thummal ladzina yalunahum thummal ladzina yalunahum thummal ladzina yalunahum dawe Kanjeng Nabi sebaik-baiknya manusia yakni manusia yang hidup pada masaku saapi-apike menungso ya kuwi manungso sing semongso sekurun kalian Kanjeng Nabi tsummal ladzina yalunahum nuli sakisore tsummal ladzina yalunahum nuli sakisore melih tsummal ladzina yalunahum nuli sakisore lan sakteruse dados menungso ingkang paling sae niku manungso sing sugeng saangkatan kalih Kanjeng Nabi sing nalika uripe tasik ditunggoki kalian Kanjeng Nabi niku manungso mangsa sing paling sae njur sakisore berarti mongsone para sahabat sakisore melih mongsone para tabiin sakisore malih mongsone para tabiin tabiin sakisore melih sakisore sak teruse sampai mongsone awake dhewe mangsa milenium 2024 berarti mangsa niku saya dangu saya elek donya niku nggih ngoten ternyata donya niki saya dangu ya saya tuwek saya panas saya elek kuwi donya sak menungsane nggih ngoten
Menungso niku saya dangu ya saya tuwek, saya tuwek, saya tuwek, saya tuwek, saya elek. Ayu ki lak nek jek umur 20 nyang 20. 30 nyang 35 niki cara diwedhaki jek sedep. Niku diwedhaki ukur-ukur mawon nek jek umure kira-kira usia 20 nyang 30, wah jek sedep-sedepe tak kandhani. Ning mengke nek saya suwe saya tuwek, saya tuwek, saya tuwek, alah elek-elek. Pipi wis mulai jengkirut, untu wis ora jangkep, mripate wis mulai ngeleng, diwedhaki wis ra gelem nemplek. Geleme nemplek nek diwek ning alas bedak cap bengkoan, dilero-lero modele kaya apa, tapi nek wis tuwek umur swidak nyang 70, halah-halah dikek gerdon meger-meger laler emoh ning celok. Merga wis tuwek. Dadi saya suwe iki menungso saya tuwek, saya tuwek, saya elek, saya milane sing ayu-ayu aja kemayu. Merga sok tuwekmu elek. Milane sing ayu-ayu sampean kudu siap kecewa merga sok tuwekmu elek. Dene sing elek-elek syukurana insyaallah sok sampai tuwek pancet elek. Menungso niku bak ngoten niku saya suwe saya elek, saya elek, saya elek. Lho ngono kuwi lho sak lakone. Sak lakone. Yo saya elek, saya ora gendah, saya ora gendah. Cara sepur wis nyaranyang ril nek. Metu teko ril melompat nyang dindi. Kuwi sak lakone. Muni sak kiyaine pisan ayo. Kranten teng tanah Jawa niki riyin. Istilah masyhur pertama niku senes kiai. Ning para sunan. Sunan. Begitu sunan telas rep entek tukul para wali. Wali entek rep tukul Kiai Ageng. Kiai Ageng Ahmad Besari Ponorogo, Kiai Ageng Basariah Dagangan Madiun, Kiai Ageng Jur entek rep tukul kiai. Lho sakniki lho kiai wis meh entek. Banyakan nek karek kula tok. Lho kiai wis meh entek. Masalah iki nek kiai entek, sok sing arep ndajul ki sapa? Mergo jarang sing gelem gajul para kiai jarang. Ning nek bangsa pejabat perangkat ting crunguk tak kandhani sing pengin gajul kuwi. Tapi nek kiai arang-arang kading gelem. Apa mergo masalah kiai ki renek bengkoke apa piye? Ngimami tahlil sampai memel setengah jam ngoten niku beh duwir sampean. Lutik binati yo mok 10.000 lho. Jadi ternyata donya niki saya suwe saya elek, saya tuwek, saya tuwek. Baik, kalau di bidang IT, di bidang teknologi kita tidak munafik. Perkembangannya sangat luar biasa pesatnya. Coba kita flashback ke belakang. Di era tahun 90-an, di era tahun 2000, HP niku mereknya mboten reno-reno, mboten neko-neko kados sak mangkin. Rumiyin kula kemutan kula gadah HP pertama niku Nokia 3315. Sak tungkel gedine. Sak gemplang kirik lho. Iki kok kirik digempang kuwi wis lenger tak kandhani. Gawedi layare rupane kuning kan. Riyen iki HP ngoten niku paling merek ya Nokia, Motorola, Sony Ericsson karo Siemens. Siemens tulisannya kan Siemens riyen. Dulu tapi sakniki HP macem-macem mereknya. Kula ngapalne wis bingung. Renore dulu kegunaan HP paling SMS buanter ngebel kuwi tok. Dulu sakniki Masya Allah HP gunane reno-reno.
mulai kena di WA-an, di Facebookan, di video callan, di voicean, YouTubean, wih sowan seh gogelia, kena di download, kena di ngupload, kena di browsing, kena di selfie, pemeneh cah nom-noman kuwi tangi turu, isuk raup wek durung wis selfie, foto ke, unggah yang story WA, ditulisi wajah natural. Yo mergorong raup blobok iki sak tape-tape. Mari raup adus ramas ngene yo selfie. Tulisane lagi basah-basahan, guys. Arep budal sekolah. Wes nyingklak tas ngene yo selfie. Tulisane menjemput masa depan. Pret. Arep budal jamaah nyingklak motor nggawa sajadah karo nggawa mukena ngene ya selfie dhisik tulisane penghuni surga. Sempat-sempate nyang dhuwur WC medhongkrong ngeden yo selfie dhisik tulisane wajah perjuangan ngoweden karo ngono kuwi enek ngono kuwi. Tanjung Kalang sing ngono enek. Wonge teka, wongnya teka. Biasane kudu mireng. Sing baturi putih rupane kudune. Ya Allah, kathah ta mboten niku. Lho niki mau lho enek sing wis update status sumpah enek. Aku lagi sholawatan dan pengajian di SDN 1 Tanjung Kalang, guys. Aku paling depan diri besti. Sumpah wis enek iki meng. Nek gak percaya to wapuk lambeku. Nggih napa nggih? Shallallahu ala Nabi Muhammad. IT perkembangannya luar biasa. Dulu yang punya HP orang menengah ke atas minimal perangkat naik pejabat. Dulu mergo tuku HP setidaknya adol wedhus terus dhisik. Tapi sakniki semua kalangan wis iso tuku HP. Kula gadah tangga cek cilik cekelane iPad. Tukang becake HP-ne internet. Tukang ngarit lho HP-ne Android. Duwe grup WA pengaritan. Foto profile suket gajahan. Pas ngarit ketemu suket lemu gak dibabat. Foto ke unggah ning grup WA ditulisi pojokan kidul kene Kang sukete lemu-lemu. Cah saiki yo mbok kandhani. Luar biasa. Perkembangan IT luar biasa. Bahkan sampai menembus ke pedalaman. Kulo winginane malam tahun baru. Winginane kulo malam tahun baru ngaos dateng Bangka Belitung. Pasipun dateng Belitung Timur Manggar. Teng mriku masuk pedalaman kiwa tengen sawit kalau karet. Tak pikir wis ora enek penguripan. Wah nyang jero gaul-gaul cah nom-nom HP-ne iki lho, apel krowak lho tak kandhani. Bayuh lha aku mau apa ya aku. Perkembangan IT luar biasa. Tapi ingat Bapak Ibu, di satu sisi zaman sak mangkin kita mengalami yang namanya zaman di era degradasi moral, degradasi mental, kemunduran akidah, pendangkalan akhlakul karimah zaman saat ini. IT perkembangan luar biasa, tapi satu sisi akhlak, karakter, akidah, unggah-ungguh mengalami kemunduran yang amat sangat. Iman, takwa, kian hari kian menipis, terkikis, teriris, bahkan nyaris habis. Sungguh sangat ironis. Na'udzubillahi min, hati-hati. Sakniki nuwun sewu, unggah-ungguh ki wis arang-arang kadung. Nek rumiyin alitan kula kok enek arek nom-noman badhe mlampah kiwa tengene enten piantun sepuh kijik gelem jeberne suwiwine bungkuk
mlaku niku diungkuk-ungkukne, tangane swiwine dijeber nyang isor karo matur nuwun sewu Mbah nderek langkung biyen ning saiki pun benten enek wong tuwek tenguk-tenguk nyang pinggiratan numpak sepeda bedal iso pek kenek ndas tak kandhani lengker karo mbae dikandhani le nek numpak sepeda mboyo alon-alon nek tiba piye jawabe penak ning ya sengat piye jawabe nek alon-alon yo numpak semut Mbah Ilo manase tintil temen kuwi. Lho, sakniki wis mboten kanten-kantenan. Sing gelem basa karo wong tua kenek ditung. Bahkan nek alitan kula rumiyin kok ana Joko utawa prawan badhe mendal keng omah matuk maghrib. Iki didendeni wong tuane wedi kok. Enek prawan arep teko metu teko omah matuk maghrib nyandi nduk. Badhe medal, Mbok. Aja metu dhisik iki lho Candiyala ora apik matuk magrib. Lah nyang apa? Ora elek, ora apik. Elek mergo ki Candiyala. Manut mboten? Manut. Enek Joko badhe magrib medal keng griya takoni karo bapake. Nyang dile badhe medal Pak. Aja metu iki lho Candiyala ora apik. Apa meneh awak anak mbarep pisan kok metu diuntal Bathara Kala. Manut ora wong biyen? Manut coba sakniki 2024. Kok enek Joko utawa prawan metu teko omah matuk magrib wis kadung nyingklak montor Vario. Kandhani karo wong tuane. Nyang dile belajar bersama no Pak. Nyang ndi nyang warung wifi. Iki lho matuk magrib aja metu Candiyala. Kowe nek diuntal Bathara Kala piye? Jawabe ya penak Pak. Bathara Kalane kon rene. Lah nyapa le tak untale. Zaman sakniki malah nguntal Bathara Kala. Kita sudah mengalami kemunduran. Orang dulu nuwun sewu wong rumiyin lanang wedok gendongan tengah wengi aman. Kula pun ngalami kok. Zaman semanten nalika padang bulan nom-noman lanang wedok metu teka omah. Sing tua-tua njebir kloso, nggih latar sing rada amba, ya Mbok Di ya. Kelingan ora? Njebir kloso ngomong klobot kita guyub sayup lan rukune sak tangga-tanggane. Apa enek nggih omah digawa, jelalah kok nggodhog gedang godhog digawa, enek deli godhog digawa, kok enek kacang goreng digawa, enek opak upil digawa, opak entek upile tok ra apa-apa. Koyah ngetubuk sing tua-tua, sing nom-nom jaman riyen bab delian, brok-brokan, dip-dipan, nggih to, pate lele, dakon, engklek, gateng jaman riyen. Saiki wis ra usum, saiki ganti game online, Free Fire, Mobile Legends saiki yo. Cah saiki modern. Riyen brok-brokan, bab delian, lanang wedok, kula nggih kemutan wong kula termasuk yo melok. Kok janjian sing menang digendong sing kalah mengke gendong sing menang. Delalah musuhku wedok-wedok mergo aku lanang ya menang kok aku. Lah musuhku kalah ya aku njaluk gendong. Padang bulan aku njaluk gendong. Ning jaman semono gendong-gendongan lanang wedok aman mboten? Aman. Wong aku njaluk gendong ya ora Jawa Graya. Aku kan digendong guri, plek tanganku yang nggih dhuwur. Jane cara nyantol mengisor kan lumayan to ya. Zaman semono kaya goblok menakut. Lho, bisa aman. Rumiyin gendong-gendongan lanang wedok tengah wengi padang bulan. Aman mboten? Aman mboten? Aman dulu. Coba saiki jajalan 2024. Bengi-bengi kok gendongan lanang wedok. Apa yang terjadi? Piye muni meteng yo. Wong kene kok iwet cerdas mentor Mas aku. Jangankan kok bengi-bengi awan ki lho sakniki nun sewu remaja putra-putri. Piyuh goncengan ngeto apel yo ra ndisit. Kok ra dosa meneh. Kula nate pertama niku pirsa niku nalika ngaos teng Gampeng Rejo Etan Brantas. Pengajian muslimat TAC. Lewat kula bendungan Waruturi. Begitu mulih kula lewat bendungan dalan pintu timur ngulon nika kula liwat mriku.
Kula mboten bablas mulih ning setir tak enggok ning ngalor. Ketepaan nyonya kula nderek, kula mboten beto driver tak supiri dhewe. Tak enggok ning ngalor, etan brantas sing enek keduh mbrowayong terus papringan mubeng ki lho yu. Nyonya teko badhe ten pundi Mbah menenge tak dudui padangi hawa aku yo. Tak ubengne kae, bareng tak ubengne masak Allah yu, montor ting 3 ecek menungsane ora enek. Nyonya teko, lah meten niku teng pundi Mbah sampeyan? Tak jawab, "Ino padha tahlilan aku ya ngono." Lah nek tahlil teng pundi Mbah? Yo nyang jero rumbuk-rumbukan kuwi. Lah napa enten berkate Mbah enek gedhi mentul-mentul loro ngono. Lah cilik napa gedhi Mbah berkate? Lah kalek tahlile banter po iri ngono. Lah nek iri Mbah yo cilik mentil. Lah nek tahlile banter mentol aku ya ngono. Gak percaya dek, ayo metu teko mobil buktekne. Tenan tak jak mubeng nggih rumbuk-rumbukan papringan memang. Aku yang jobo tapi. Lah kok nggih jero rumbuk-rumbukan lah kok bocah tahlil tenan to. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tahlil tenan. Aku yo ora nyeneni yo ora mbuya, aku teko jaba mung ngene. Hei, bagai. Lah kok metu teko rumbukan brudul cah loro to lanang wedok lho katoke lho keri. Zaman saiki naudzubillahi min. Nah, untuk mengatasi itu, untuk mengatasi kados ngaten menika, mila Kanjeng Nabi weling. Kanjeng Nabi pun weling tenggene umate. Pripun welinge Kanjeng Nabi? Adibu auladakum ala salasi khisalin. Hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wal qiraatil Qur'an wa fi riwayatil ukhra wa tilawatil Qur'an. Dawuhe Kanjeng Nabi, welinge Rasulullah tengene umate, he umat-umatku, supaya anak turunmu, supaya anak putumu didik benehno 3 perkara. Siji hubbi nabiyikum, demen marang nabine. Loro wa hubbi ahli baitihi, supaya anak turun awake dhewe didemenke dzurriyyah-dzurriyyahipun Kanjeng Nabi. Njur sing nomor 3 wa qiraatil Qur'an wa fi riwayatil ukhra wa tilawatil Qur'an, supaya anak turune awake dhewe, putu-putune awake dhewe didemenke, dibenehke, diwulang Al-Qur'an. Siji kala wau supaya demen marang nabine, demen marang Kanjeng Nabi. Dan alhamdulillah malam ini milad keempat SDN 1 Tanjung Kalang bersolawat, dan ini insya Allah SD negeri di Kecamatan Ronggot satu-satunya yang milad bersolawat bersama. Tepuk tangan buat SDN 1 Tanjung Kalang. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kanthi solawat SDN 1 Tanjung Kalang sedaya murid-muridipun dalah para guru-gurunipun dipun paringi uripe slamet bejo donya akhirat. Allahumma khairul bariyah nadara ilayya ma anta illa kanzul atiyah khairul bariyah nadara ilayya ma anta illa kanzul
Kalian luar biasa, tepuk tangan buat Ripsol Republik Sholawat, insyaallah. Hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatil Qur'an. Dawe Kanjeng Nabi siji demenke marang nabi ini, loro demenke marang dzurriyyah keluarganipun Kanjeng Nabi, lan sing terakhir monggo putra putri kita sedaya didemenke Al-Qur'an. Dan alhamdulillah di Sekolah Dasar Negeri 1 Tanjung Elang ada ekstra kurikuler, di antaranya BTQ, metode tilawati, baca tulis Al-Qur'an. Banyak ekstra kurikulernya. BTQ metode tilawati, ada lagi hadroh, ada lagi drum band, ada lagi seni tari, ada lagi pramuka, ada lagi karate, ada lagi pembinaan siswa berprestasi. Tepuk tangan buat SDN 1 Tanjung Kalang. Belum lagi pembiasaannya, pagi sholat duha dan siangnya sholat duhur berjamaah. Ditambah lagi wisata religi, ziarah wali, berarti niki Nahdlatul Ulama. Belum lagi ditambah istighosah, ada senam pagi dan program 3S, senyum, sapa, salam. Dan fa insyaallah panjenengan sedaya umpami menitipkan putra putrinya di lembaga pendidikan kados dateng SDN 1 Tanjung Kalang, wis ora kleru. Insya Allah ini SD negeri tapi rasa madrasah. SD negeri rasa madrasah. Tepuk tangan buat SDN 1 Tanjung Kalang. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Insya Allah dengan panjenengan menitipkan putra putrinya di sini, insya Allah akan tercetak menjadi putra putri yang solih dan solehah. Putra putri sing birul walidain teng tiang sepah, putra putri sing insya Allah tembe bakal migunani tumraping agami lan negari. Allahumma Allahumma, mila aja sampai kliru mimpine,
jo sampai keliru didike. Injing wonten SDN Negeri 1 Tanjung Kalang, sore digurak teng madrasah. Pagi di SDN 1 Tanjung Kalang, sore digurak teng TPQ, teng TPA balance imbang pendidikan formal dan agama. Karena anak-anak ini Bapak Ibu niki aset. Putra putri panjenengan niki aset, tabungan investasi akhirat bagi orang. Anak sing solih soleha, anak sing bener, anak sing genah bakal dadi celengan nih wong tuwa. Bakal dadi celengan. Tapi suwaleke nalika wong tuwa kagungan putra kok bledrah ra genah, anak bakal dadi celeng. Ngane ora enek celeng tok. Kira-kira pingin putrane dadi celengan kok dadi celeng. Dadi celengan kok dadi celeng. Nek pingin dadi celengan wis ora kleru nek panjenengan menitipkan di SD Negeri 1 Tanjung Kalang. Injing sekolah teng mriki, sore mangke teng madrasah, sore wonten TPQ, wonten TPA. Insyaallah anak bakal dadi celengane wong tuwa. Allahumma. Bakal dadi anak sing beneh, mergo anak beneh bakal bungahke wong tuwa. Anak sing ngerti bakal nyenengke wong tuwa. Anak sing salih salehah bakal mulyakake wong tuwa. Nih cari sapa? Cari Riksol iki. Alamate soleh iku papan ba'dane mukmin anut ing syariat kang dihim lisane alus ngendikane ping pindho mulyake ing wong tuwane. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rasulullah Ya Rasulullah
Tepuk tangan buat Redsol. Masya Allah, kalian luar biasa. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Mugi-mugi kanthi berkah sholawat SDN 1 Tanjung Kalang milad keempat, muga-muga dadi lembaga pendidikan yang benar-benar bermanfaat dan bermartabat. Allahumma mencetak putra putri didiknya menjadi putra putri generasi yang berakhlakul karimah, sing solih lan solehah, ilmu ni manfaatur barok. Insya Allah ini menjadi lembaga yang benar-benar bermanfaat, barokah dunia akhirat, jauh dari maksiat, jauh dari narkoba, jauh dari kenakalan remaja, jauh dari bullying di sekolah. Saiki kathah lagi bullying di sekolah. Semoga-moga SDN 1 Tanjung Kalang jauh dari hal-hal yang boten sae kala wau. Allahumma amin. Pun ngantuk napa dereng? Ngantuk napa dereng? Dereng. Lanjut. Masih kuat? Terus. Jenengan terus kalau tak mulih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian tadi Mau'idatul Hasanah yang telah disampaikan oleh Romo Kiai Muhammad Arif Widodo, kepadanya diaturkan terima kasih. Cara selanjutnya yaitu Mahalul Qiyam kepada rekan-rekan Republik Selawat diaturkan. Sallu ala Nabi Muhammad.